Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Lidik. Spesial kagem mempelai berdua Mas Heru, Mbak Akmina matur bantun. Masyarakat Braga sedanipun sehat matur bantun. Bersama Mas Nito Dansono, sedulur-sedulur saka Sekar Gadung Indonesia. Sineng Kuyung Bujo. Kamu tak tunggu neng terminal Gayatri, tulung aku biyen kuwi sing dadi seksi. Yen tresnamu lan tresnaku bisa nyawiji nganti sprene kowe durung bali. Kowe lunga tak gandeng tanganmu sing kiwa, kaya ora bisa medhoke tresno. Yen tresnamu isih tak simpen neng dodong